suruh munyo. Hae. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel ini. Aku wis lesuncing Pak Angtek gak ren-ren. Wis gak ini. Ya Allah, kok 5 tahun. Leren keloni Pak Gogot. Leren sholat sih. Ini pamer. Kuwi ngerayu lah, gak diseneni. Aku mbek Pak Gogot ngono kuwi mau. Padha, aku lah parukan yang ngono-ngono iki kadang nek gak tak. Kadang nek gak tak imboi mangan ini. Mangan-mangan dhewe. Vino lho sing wis mangan. Lah kowe batinku ngene. Wes ki, gak mangan kowe ndek makan wis imbuh ya. Makan kanduk pas mang. Terus apa neh, Pak? Gak wis Bu, aku pe salat terus sampe budal neh. Iya, pengen ngopi neh. Kok penak lah yo Pak Gogot kok ngopi ben fresh pikirane. Abang Bora. Iki mah kok abang. Saya tak jepot tripod aku. Kok adem lho. Lah mampu adem. Kok aneh cah iki pacaki Firna. Aku ra mbok pacaki kok. Ora, Mbak. Apa aja? Ayo mangan, guys. Aku ngerti lho Mas. Dek lo level. Dek lo level loro, aku level 1. Kok dah aku podo sih. Mangkane. Tapi kan Mbokku nek gak dikrupuk aja. kok apa neh? Lah mini ndi? Stres sih. Rasane. Iya iki. Kok ngatake gitu ya. Padahal lo ngomong mie yo. Iya mine tambahan yo. Ora enek mine yo. Iya jene wong ki Enek. Ya wonge lali wonge. jeruk komplit mobil. Kamu lali. Udah belajar lo. Dia lah salah sih jangan tengok. Cek, apa dah? Ya lah dia pedes tapi. Godok mie yo, kayak mine dhewe. Noh, wis aku nek kondang. Kan lesu. Delok guys. Padahal aku mah yo ngomong yo. Minyak tambahan ini lorong 500 yo. Gak bumi aku. Oh iya. Oh. Masa sih 200 mah? Oh, iki mang tak sama terus 200 mang mini. Aku nganggo berarti bisa omongan. Ora Leni tak komplain. Sini kan ini dah. Leni kan sing duwe. Nah. Jane piye lah Mbak. Batinku. Tak kira mangan. Kowe wis mbayangno mini sih yo. Nek mie kan enak lah yo nek mini. Ora mu, tak kira mang 200 mbah apa ngono ceramah tambah. Ngomong mie. Klosak. Ngene kok. Delok guys, ben. Loh, ora enek mini. Iya ora enek. Loro ki yo ki enek loncing. Gak anakmu. Tak kira 200 barang mang tambahan sayur. Ora, sayure ki piro, Mang? 1000 apa piro ngono lho. Oh, alah. Ndak kowe yang tambah mie dhewe lah. Kan kowe lesu. Nah, aku ora. Wis lesu ngenteni aku suwi, Bu. Enggak. Batinku ngene cek ki rene ora aku ngono. Kok nek gak rene Lah aku mulai mang anu sih. enak aja enak. Cuma minusnya mie tok yo Ci yo. Panas aja. Enak sih. Kowe. Iya. Kowe kan langsung Wonge kan Mama pesenan ya. Yo, untuk pesenan yo. Yo. Kak enggak. Mungkin iki dijak omong ki gak nganu guys, ket Gak nang. mau ngapa-ngapain. Dek ket karo fokus. Ati kok duwe mangkok ngene lho. Kan aku kan Yujun kan SPG lah ya. Mie Pegi. Indomie. Yujune sapa? Yujun lah. Tak kira yujune Batam. Heeh. Masa? Nah terus anak sing ngomong sapa? Kan pulang dino ngono tok lah. SPG event. Yo, pesan ya ngene iki Mbak tuku niki kok tak kei. Mantap. Enak nyuk nek dadi SPG ngono mungkin sedih-sedih tok rasa. Iya tapi ya jare. Lah ya maksudnya kerasa kok sing ngomong kerasa SPG event.
Gak ketok iki mangkok kuwi tak ganti Delok. kok mangkok putih ya. Kenapa Kok ketok. Lah kok yo aneh-aneh neh. Mau wis cepakno iki mbek kon ganti. Gak apa-apa lah. Iya, Gak iso. minusnya mie tok. Aku lihat Ini sup nanti. enak. Iki pelan sak. Lah Kan tak iso gak mangan. Nah kenapa? Mangan apa, Pak? terus nak suka goreng. Kan suka ku jake aja coba. Yo tapi mangane saiki, berarti gak ditung mangan, guys. Lah Pak Rokan nak mangan gini wong sih. Kenapa? Terus Sore iki kadang kan dikei mangan, kadang ora akeh dikei mangane. Kadang ora kemangan ngono kuwi. Aku ngecoba orang belas magicom. Kuwi kalau aku sithik, punya sithik. Ya wis ya. Cek akeh. iya. Oh. Nah, aku sak kilo apa nih. Kadang makannya dengi malah gak mateng, guys. Sak kilo peres kan pergi ya. Panci itu tak pergi. Soalnya mbakku kalau mau aku ngomong kayak. Dadak wong ape mulih. Tapi terus cuma yang nganu tak pakakno pitik. Cah kuwi ngono tandane. Lah kan aku nggih pitik. Padahal negane pitik ki pitike mau ambek nganumu. Apa jenenge? Dedek tok mah. Cara mono. Mungkin mang dadi ki pasienmu. Memang wis tak bayangno. Ini dadak ra enak. Masa? Biasanya awakmu terane nggo mbek mie. Iya. Ini berarti wakeh ngono kuwi. Ngono. Lah nek ra ngomong atus ya akeh sing jete wong ngomong, "Mbak, ya mine nanti tambahan." Tak kira nek nganu koyo kowe ning seblak dek. Oh, sithik-sithik ngono kuwi ya. ya? Gak sak porsi. Mbak jete wong ngomong ngono iki. Lah ya ki lho. Lho. Iki kan lek nang kono iki. Ana sosis besar. Kalau tak gogol. Wis Wis udah. dal ketek mie. Kita mau mangan. Ada yang gak nih nek Selatan. Awakmu. Lah kan ini kan gitu kok anak pakku. Weh, itu kok anak pakku, guys. Jadi itu aku baik. Iya. Masa aku. Masa awakmu. Iki namanya udang. Lah badanku aku tek awakmu mau udah ngopo. Buntut urang ngono lho, tapi Tapi kita iki apa murah ini? Kan kok apa ngomong? ngono banget. Maksud kamu panas. Kok susuan nang sing kok. Mana kok dhewe lah. Oke, mama. Kira mana? Kalah. Ya memang mbak kok iya gak kamu. Gak nyauri wis anjal wonge lho dolanan kopek ning kene jerimbokku. Tinggal ngene. Dit tunggune dulu ya, Bang Atemi tak tuku es batu yo. Wong Pak Gogot mulai kopian yo nganu lah, mlebeki lah. Makane dikon rondan berarti ning gone bom. Iya. Mosok nang mamang. Iya, karena aku wis ngomong dene diparani mbak kuwi mang. Kok miring. Kok apa? Kang ini. Nah. Gak pedes tenan. Iya. Padha ya apa? Pedes. Masa? Sing gak pedes ya niku. Jajan. Maksudnya pedes sithik tok. Udah lah. Oke, kayak tahu. Enggak, pedes ngene, guys. Aku wae akeh yo. Heeh. Kadang nek ning jeblak wae ngono sedih. Ada dumpling. Iki kemana dumpling gak, Cing? Gak aku mek anu. Iki dumpling ayam kok, Cing, gak keju kok. Lho. Mang kan sing kuning kan dumpling keju. Mbak Limbuk, Ibu sapa? Awakmu. kanca nambah damai. Lah kan celukan Kayak aku lemu. Ngene. Lurut tuh. Guling-guling ngene ndang apake melok ngene. Yo ketumplek ya wong e. Heeh. Tapi cilik berarti wong nemu gak bedamu. Iya. Paling aku numplek kali. Duh antar kowe iso stabil lho gak, Cing? Guys. Cing pengen seblak sing ning kontane Mas Dimas panggone ndi. Iki nyemek ya pokoknya. Heeh.
Meneh iki enak no ya, ketok aku nek dianu ya. Wah, Kayaknya nganu yo persine kuwi jumbomu. aku gak ngerangkak sih. Nang bakso aci iki enak aja. Bisa gini. SD 1 Aku ki metunane tapi gak roh SD siji. ya apa? Lah wong kene Amel kuwi lewati tapi gak roh nek PSD 3 ini. Oh walah. Kabut. Ngantuk pura we. Kayak mulai mangap banget, Nek di- mangan seblak nek- wareg. Nek dijak metui habane kudu merem ndek. Roh meja kudu turu ya. Mosok bejo dijemboki. Ngantuk ini dia mengaku. Kedang wis warak kedang anu. Duh, Cing, cara aku punya aku yo, cara aku. Kowe kan wis ngantuk. Bar mangan iki aku malah langsung kelipus. Masuk. Iya nek kowe kok malah padang ya? Iki padang nih. Makanya aku ngomong nek bengi aku ki tangi gak iso turu yo ngono kuwi. Aku wis kadung tangi gak iso turu. Ya berarti kowe nek awan iki ora usah turu. Tapi yo kadang anu jenenge wong kudu turu. Kok tapi kok turun dhisiki terus tengah wengi gak turu. Oke ya aku iki cara men awan wis turu ya. Bengi ya tetep turu iki. Iso turu maksudnya nek rugasi terus kok jam 10 kok ngantek jam 2. Ya ora yung kok aku ngelilir turu neh. Yo ora mulai. Saiki sing dipikiri sing reno-reno sing anu kilingan wong meninggal sing puh ngono. Iso mutra. Pasam. Alah Ya ya. kadung turu nek tak gumpeti. Kan aku wedi. Ya kowe alung nyetel anu selawat. Udah kan HP anak ke maksudku nak terus doa terus iki ditutupi terus membayangkan wilayah ini ngono terus wedi ya. Gak masuk derajat. Ngono ki tapi pernah gak cara menenggugah Pak Gogot, Pak aku ora iso turu ngono. Pernah. Wonge piye? Tapi dia ini ngantuk. Kita cekli ya tangannya. Dah, aku ngono ya. Kok masa kadangnya lampunya tak kana ya. Jadi kadang ya guys ya jenenge kok boiling ceromono. Moro tuane mboke. Mbak ngono kuwi ya. Iling aku ceromono. Nek aku gak ngono Cing. Aku kan tahu gak iso turu ngono ya. Ngono ki aku terus dolanan HP, no tak delok-deloki ngene. Engko terus gue headset. Jadi ini kan parokan kan gak krungu lah ya. Engko mesti nek aku gugah ndekne kan wonge kan kadang kerja ngono ku lho ya kan ngesakno. Ngono. Jadi ini aku ya wis sak turu-turuku ngono. Tapi pernah gua telen sawak ra nurukno wong aku sewengi. Nangis Mas Amdrini. Lah aku kuatel kabeh udah aku terus di laburi anu. Apa jenenge wedak gatel terusan dilaburi minyak utus-kutus kok ngene Mbah Japlek gawe tau. Kuwi masan. Tapi iya sih yang ngono. Gak nurukno nek ngono kuwi nek trimo lilir anu ngono kuwi terus Tapi nek loro ya tae mo. Kudune aku diasek-asek ngene aku. Kok cah bayi. nek turu aku paling yo ngene. Ya ngono Mas teng ngono kuwi ya wonge ya anu dewi ngono gak cuma gak nggugah aku ngono. Oh ya enggak cuman mbah kadangnya aku dengan kadang kan maca ya aja melek bengi soalnya ya ngono kuwi kan ginjal nganu waya istirahat kok malah melek kok oleh bergadang ngono kan ya. Lah tapi aku kayak iso turu guys. Nek aku ngono gak turu. Nek aku tahu Jing, ya koyo kowe no kuwi ngelilir ndelok HP, lagi ndelok tok lho jam. Lah bar kuwi terusan nganu. Ora iso turu lah yo. Aku makane saiki cara ngelilir nguyuh, langsung ndang merem neh. Yo ora iso imu. Kayak iso. Ora anu HP-ne koyo ndek bengi. Heeh. Dicas Pak Logon. Malah nganu nang barom klunting-klunting ngono. Masuk klunting-klunting kuwi jene baru. Iya, Mbah Romi ngomong aku dhewe. Engko nek diterak tikus ya benek klunting-klunting wis tak omonge. Oh alah. Kok iso malah. Kayak keluntungan sapi nih. Iya, kuwi ngene Mbah Rom. Nek nane Pak Rokan paling yo kira klunting. Aku kok ndekne pertama kali jerene yo didelok ning jaba. Masuk. Apa nih klunting-klunting ki apa? Dadak man yo ning main Mbah Rom. Tenan nggon Mbah Rom cah. Main kok kene yo krungu.